Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah kula lan panjenengan sami saged nglaksanakaken rutinan nggih istiqomah niku memang wangsul apet nggih. Kadang istiqomah sholat ngerti sakit, kadang-kadang pun istiqomah ibadah enten mawon kesibukanipun, tapi ingkang bahkan kula lan panjenengan sami boten nglirwakaken wong namine napa nggih sakit, kadang wonten urusan kepentingan ingkang ninggalaken istiqomah ingkang bangun namine menungso, tapi kula lan panjenengan sami boten jarak utawi nglirwakaken pun berusaha sae-saenipun. Ingkang sepindah tentunipun raos syukur ingkang kedah kula lan panjenengan sami gatosaken. Mergi raos syukur kula lan panjenengan sami niki dalam situasi dan tempat yang berbeda niku saged benten Bapak Ibu. Mungkin wingi saged syukur sakniki pun benten keadaanipun. Dados kedah dipun atur saestu bilih raos syukur niki kedah kudu diunggah medhone saestu ampun ngantos kufur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggalipun pembahasan syukur niki memang wonten kathah perkawis. Salah setunggalipun nggih menika syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala niku sejatosipun niku ngerasa awake dhewe niku mboten pantes pikantuk kenikmatan. Maksudipun niku saking saene Gusti Allah niku kok aku kaya ngene niku kok diparingi kenikmatan dening Gusti Allah. Panjenengan saged ngrasa ngoten niku mawon peniku pun termasuk rasa syukur ingkang luar biasa. Misalipun awake dhewe niki diparingi sehat. Padahal makme niku nggih mboten aturan, olahraga nggih mboten tahu, istirahate mungkin mboten cukup kok diparingi sehat. Niku kados dene ade niku kaya isin kalih Gusti Allah. Ya Allah, iki mangan kowe ora teratur, olahraga yo ora tau kok diparingi sehat. Niki ya Allah niki sejatosipun nggih nandhakaken awake dhewe niku syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku saking awake dhewe niku paham bilih sehat niku sing maringi Gusti Allah. Kadang sing ati-ati niku malah kenging napa? Kenging penyakit kenging napa? Sing biasa-biasa mawon niku sing boten aturan niku kadang-kadang wis sehat wae malah nggih. Sing ati-ati numpak motor niku malah ngerti-ngerti tabrak wong. Sing kebut-kebutan malah aman kalih war-war niku. Jadi memang nggih niku nek awake dhewe nggadahi rasa rumangsa kados mekaten niku sejatosipun awake dhewe niki pun raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala niki luar biasa. Ngraosi bilih aku kaya ngene kok ijek dikeki kaya ngene niku babagan sehat. Nek misale awake dhewe nyambut gawe ku jane ra sepira kok ijek dikeki dhuwit wae kali Gusti Allah. Jane aku wis ora nyambut gawe kok ndelalah enek wae rezeki. Ngrumangsani ngoten niku mawon pun dados sarana syukur kula dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dungane awake dhewe kadang-kadang nek babagan akhirat, ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah nyuwun kesaenan, kebaikan, keselamatan donya akhirat. Pun njaluk apik donya kali akhirat, tapi kadang-kadang ibadahe nggih seamburadul, ngajine nggih dereng istiqomah lan sanes-sanesipun, tapi dongane awake dhewe nyuwun kesaenan donya kaliyan akhirat. Nah, niki kadosipun kados dene berseberangan, tetapi memang kula lan panjenengan sami nek pun gadahi napa sifat bilih sedaya niki pawaning Gusti Allah nggih. Niki awujud syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dipun ngendikaken wonten surat Al-Hadid ayat 20 niki hakikate donya isine niku aslinipun nggih ngeten-ngeten mawon lho. Aslinipun niku pun dibahas wonten surat Al-Hadid ayat 2 ayat 20. Dados
status sosial napa kemawon, mbok jabatane napa, gaweane napa, termasuk bondo dunyane niku sepiro dan sebagainya. Niku akhiripun mungkin nek mlebet teng alam kubur niku nggih kondisine sami. Mboten enten sing dibeto mati. Bahkan kula nate cerita enten tiyang niku sugih blegedu tapi begitu sedo niku mboten nggawa bondo. Nggih maksudnya bondo niku kok mboten digawa-gawa niku mboten. Mergo mboten enten sing disodakoni, ya enten tapi sithik. Tapi enten tiyang niku sing keadaan ekonomine ketok niku mboten bejaji. Melarat ibarat ngoten. Tapi teng mriku niku malah sangune kathah. Mergo nek piyambake sering sedekah. Dan ini pentingnya kula lan panjenengan sami mindah bondo dunya dados bondo akhirat niki wau. Asinipun dunya niki asline nggih isine ngeten-ngeten mawon. Panjenengan mboten duwe dhuwit wis piye carane nyambut gawe sing napa duwe dhuwit. Begitu duwe dhuwit mengke suwe-suwe entek oleh. Mengke awake dhewe sehat-sehat ngerti-ngerti sakit. Sakit mungkin piye carane mari ngombe obat, mangan teratur, mengke sehat, begitu sehat sakit meneh. Niku pun sirkulasi menungso. Bar seneng awake dhewe. Ngerti-ngerti kapan mulai ngerti-ngerti susah. Bar susah suwe-suwe terus enak senenge. Dadi nggih niku donya berputar ngantos kula lan panjenengan sami niki ditimbali sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Enten sing rebutan jabatan, begitu entuk nggih biasa mawon. Suwe-suwe pensiun nggih dadi rakyat biasa. Dadi kula lan panjenengan sami nggih niku ora dikandani kalian Kanjeng Nabi niku bilih donya niki tipuan sing nyata niku nggih teng donya niki. Mboten kok teng donya terus menembah niku mboten niku nggih kleru. Tapi maksudipun aslinipun donya niki ajeng diperjuangne kados napa? Nggih sini namung ngeten mawon. Diperebutke nggih ngeten iki mawon. Sing paling saya awake dhewe ini ngrebutne babagan akhirat. Tapi ngrebutne akhirat niku mboten kok terus teng donya iki mboten nyambut gawe, mboten napa niku berkarir, mboten. Karena napa kula lan panjenengan sami ajeng teng akhirat niku sing diliwati donya. Sing diliwati donya. Lah donya kula lan panjenengan sami supados sae ngamal ibadah sae nggih nalika teng alam donya awake dhewe saged berkarya yang budamel napa kemawon kesempatan kula lan panjenengan sami niki wonten ngalam dunyanipun Allah Subhanahu wa taala. Intinipun nggih menika dipun niyati rebutan akhirat utawi fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Enten tiyang mungkin sing ayu api-apian motor. Wah, kalau api-apian oleh nek jenengan ngertos nggih napa niki TikTok ngoten niku nggih. Napa niku sing bahasane pamer-pamer niku namine apa? Sing do pamer-pamer niku lho, enten flexing Bu, enten flexing namanya. Flexing niku wong sing seneng pamer. Wonten sing api-apian motor. Wonten sing akeh-akehan dhuwit. Niki jenengan nek ngertos di TikTok napa niku wis dhuwitku sak miliar sik enek sing triliunan semua macam-macam lah. Dadi enten sing kata-kata ngoten, enten sing gede-gedenan awak gede-gedean apa gede-gedean omah Bu. Omah nggih ngono. Awak lemu-lemuran ngoten niki. Dadi nggih. Niku enten sing ngoten niku. Dadi kula lan panjenengan sami niku nek melihat fenomena teng donya dengan maraknya media sosial niku memang kadang-kadang wonten konsumsi sing nglalekne akhirat. Akeh-akehan bondo donya, akeh-akehan duit lan sanesipun, akeh-akehan sugihe, suksese lan sanesipun. Padahal nek mboten ngaji, mboten dingerteni kalian keilmuan. Kadang tiyang niku kula sering matur, tiyang niku nek tambah sukses, tambah sugih, niku kadang-kadang mungkin lali. Sing enten niku usahane awake dhewe, ampuhe dhewe, mboten Gusti Allah. Ora enten contone napa dereng Bu? Pak. Enten sinten Korun. Wah, mboten nanggung-nanggung, Korun. Korun niku saking suksese, saking mulyane, saking luar biasane, saking sugihe niku sampai Gusti Allah niku mboten dianggep, sampai ngaku dheweke niki Gusti Allah. Mergo zamane Korun niku maju. Dadi berarti sak negeri niku dikuasai Korun saking sugihe niku kados dene raja. Gawe tanduran sing apik swaget, gawe omah sing apik saged Korun niku wae. Biayai wong sak negeri niku wae. Tapi nggih niku Gusti Allah mboten entene Gur iki lho mergo usahaku, kangelanku. Korun niku asline dia wong biasa aslinipun.
Tapi gandeng usahane napa niku maju sugih ora tau lara. Lah niku terus ngaku dhek niku Tuhan, iso apa-apa. Nah, akhirnya terus napa? Saking suksesnya niku malah bahaya nggih menika boten kelingan iki paling Gusti Allah. Mula nek jenengan nyimpen WA kula niki wau napa ndek wingi damel status niku dadi rasa susah, rasa sakit, rasa melarat tenggene menungso niki enten saene supados apa awake dhewe ngrumangsani nek dhewe iki mboten iso. Nek dhewe iso niku iso ndonga kepareng apa wis rek susah. Mengki dangu-dangu Gusti Allah niku ilang. Kesombongane dhewe niku dadi muncul. Niki kelemahan kula lan panjenengan sami kula kanthi ngaji menika awake dhewe syukur-syukur mengki sugih, sukses tapi ngrumangsani bilih niki sedaya kala wau niku peparingipun nggih menika Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Mila sing dadekne Gusti Allah duka niku teng mriku. Gusti Allah niku maha segalanya nggih, maha sae, maha pemurah, maha kasih sayang, pokoknya maha segalanya. Tapi enten satu maha sing kula wong salwangsul setiap ngaji niku nek mboten lali mesti kula baleni. Gusti Allah niki maha cemburu ternyata. Maha cemburu. Dadi nek misalnya jenengan dahar kok mboten ngucap bismillah, niku Gusti Allah nggih cemburu. Akhiripun terus dadi sakit misalipun. Oh sae dhewe kok misale usahane sukses entuk ditokeh kok mboten ngucap hamdalah, mboten kelingan Gusti Allah. Gusti Allah cemburu. Kados dene jenengan ora digatane bojone ngoten iki. Niku gampangane ngoten niku. Cemburune dhewe niku dereng sepira. Ijik cemburu Gusti Allah. Kok jenengan duwe anak jenengan gadang-gadang anakku tak opani tak pinterke sekolah sok ben sukses dadi pegawe sugih aku tak melu anak. Tak napa jenenge ngenger teng anak. Oh niku kleru Gusti Allah cemburu. Kadang-kadang mengke anake diputus dhisik dhewe. Malah sida dhisik dhewe. Mergo napa awake dhewe niku nggantungke teng anak. Ngoten. Tapi nek dhewe gantungne tenggene Gusti Allah sinaosa mungkin delalah kok anak niku digerakne kali Gusti Allah ngrumati jenengan sae. Nah niku kuasane Gusti Allah. Tapi gantungane dhewe nggih menika Gusti. Niki sing kedah kula lan panjenengan sami garis bawahi bilih Gusti Allah niki ternyata maha cemburu. Berarti napa-napa awake dhewe kudu kelingan Gusti Allah bilih niki paringi Gusti. Pokoke dhewe niki ciptaane menungso, ciptaane Gusti Allah. Dunya niki ciptaane Gusti Allah. Gusti Allah arep gawe abang ijo putih ireng terserah Gusti Allah. Awake dhewe saged ngrumangsani niku pun saene luar biasa. Wong jenenge menungso nggih nafsu niki. Enten tiyang sugih mblegedhu. Omahe sae nggih Pak nggih. Komplit fasilitasé napa kemawon enten. Spring bed-e, kasure, kompore wah. Terus napa niku kulkase niku 3 pintu. Wis pokoke sae dhewe. Tapi enten malah hobine niku napa? Camping, Bu. Ngertos camping nggih? Camping niku turune ning tenda, gur nganggo kloso. Kek mangane gur ngobori napa nggih nganggo obor-obor nek cara sakniki niku parafin ta. Nek jaman riyen niku paling gur areng-areng ngoten niku. Wong ning omah karek order nganggo Gojek karo napa lho. Masak nggih iso enak turu nggih nyenyak nang kamare AC spring bed kok. Lah kok hobine camping. Camping niku kemah ngoten lho, kaya terus kemah ngoten lho. Lah niku kan artine menungso niki teng donyane asline fata morgana. Dikai omah pengen omah sing sae nggih biasa mawon. Enten tiyang niku sing pengen duwe mobil apik begitu duwe mobil apik nggih biasa mawon. Hobine malah pit-pitan. Enten sing hobine malah mlaku-mlaku, lari, jogging ngoten niku. Dadi artine memang materi napa kemawon niku mboten saged memuaskan menungso niki secara hakiki. Dadi donya niki mung mboten enten puase. Kula lan panjenengan benten kalih kula lan panjenengan sami niki napa babakan akhiratipun Allah Subhanahu wa taala. Lan nikulah bedane donya kalian akhirat. Dadi nek teng donya niki awake dhewe gampang bosen, duwe rasa bosen, mboten enten kesenangan sing hakiki. Tapi nek teng akhirat mengke kesenangane niku nambah. Contone misale jenengan seneng bakso. Selama 3 tahun ini bendino, sedina ping 3 niku makme bakso terus. 3 tahun bosen mboten. Bosen blenger. niku tengah lho, padahal seneng jane waune. Tapi nek teng akhirat
niku tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng. Dadi nek awake dhewe niku mangan sesendok sate, mbok napa lah senengane jenengan. Niku enak luar biasa. Pindho isih enak, ping 3 isih enak, ping 4 pun mulai wareg. Pun boten enak. Kadang-kadang mungkin nek didur pirang dina menune kuwi-kuwi wae bosen. Tapi nek teng swarga mboten. Jenengan salat, jenengan napa niku tambah. Jedang dahar napa niku puluhan pertama, kedua niku malah tambah enak. Tapi teng donya nek kula lan panjenengan sami ngibadah niku tambah rakaat, tambah ngaji niku rasane seneng. Niku nek kula lan panjenengan sami niku pun saged napa nyambung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila pentingipun kula lan panjenengan sami niki napa sabar akhiripun nampi upaya Gusti Allah lan dadosaken syukur kula lan panjenengan sami. Niku lah bedane donya kalian akhirat. Zaman semonten wonten kisahipun enten tiyang jaler Bani Israil. Enten kisah tiyang jaler niku Bani Israil niku selama uripe kacilik niku entene gur ibadah tok. Mboten nate maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng napa ganjarane dipun lebokaken dumateng swarga, dilebokne swarga. Wong mboten tau maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Malaikat iki lebokno nek wong lanang kok apike ram ibadah karo aku. Terus ora tau gawe dosa. Iki lebokno ning swargaku mergo rahmatku ngoten niku. Lah terus akhirnya didangu dilebokne swarga. Sadurunge disembokne swarga diumumke ceritane. Si fulan, kowe ayo tak lebokne swarga kanthi perintah Gusti Allah, mlebu mergo rahmate Gusti Allah. Wong mlebu swarga niku malah protes. Loh, aku mlebu swarga itu ora mergo rahmate Gusti Allah, mergo ngamalku. Wong aku ki apik kok, memang apik ngono kuwi. Ora kok mergo rahmate Gusti Allah mboten sah dirahmati wong aku iki wong apik. Akhiripun malah kalih Gusti Allah diperintahkan jiko diken lebokke neraka. Mergo ngandelke omongane. Mergo ngandelke omongane. Teng neraka niku sadurunge mlebu neraka niku ditimbang. Jadi ibadahe dhek selama enten namine napa daun timbangan lho mriko, godhong timbangan. Sing setunggal niku dikei ngamale dhek niku selama seumur hidup niku wau. Kene mriki. Dadi godhonge niki medhun wong abot iki kuwi. Bibar niku dijikokke salah setunggalipun contoh rahmate Gusti Allah. Sing namine mripat. Nah, kalih piyambak setunggal mripat niki wau diparingne nggen godhong siji. Ternyata jek abot. Dadi enten nek diimbang-imbangke ngibadahi wong seumur hidup niki dibandingne kanthi kenikmatane awake dhewe diparing kesehatan mripat niki mboten seimbang ternyata. Nembe setunggal mawon. Akhiripun piyambake tobat dumateng Gusti Allah. Nembe menyadari niki wau. Gandeng tobat tenan ya Allah, kula nyuwun pangapunten, kula sing kleru nyuwun pangapunten. Ditimbang melih rasa penyesalane tobaté niku kalih sombonge niku wau sing nyombongne amal iki abot pundi. Ternyata jek abot penyesalane utawi tobat niku. Akhiripun dibangsulke melih tenggenipun swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami menawi enten rasa sing boten sae ndelalah kewetu napa ngamal kula lan panjenengan sami mugi-mugi rahmate Gusti Allah niki luwih gedhe tinambang amal kula lan panjenengan sami. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados contoh-contoh tiang-tiang biyen termasuk kados Harun lan sanes-sanesipun kados mekaten niku dados contoh hikmah kula lan panjenengan sami termasuk napa niku wontenipun kisah-kisah para nabi lan sanes-sanesipun iki dados hikmah kula lan panjenengan sami supados saged meneladani kanthi sae. Bapak Ibu ingkang kula hormati ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten melih cerita nggih menika salah setunggalipun pemuda Bani Israil. Piyambake niku ngibadah kacilik nggih mboten tau gawe dosa. Saking apike maksude. Begitu piyambake niku napa ajeng seda, tapi piyambake sik gesang nggih. Ajeng seda
niku didangu kalih napa niku setan. Kok didangu nggih kalih setan. Ditekoki kalih setan ngoten wae. Setan ndak dibasa-basane nggih. Ditekoki kalih setan utawi dikompor-kompori malah, mboten namung ditekoki. Mas, kowe iki seprono-seprene ibadah ya ora bosen. Mboten, wong kula seneng kula nikmat kok ibadahnya niki. Tak duduhi catetanmu ya. Dadi setan niku membo dados tiyang saya duduhi catetan membo dadi malaikat ceritane. Catetane napa? Kowe iki dicatet mlebu neraka. Lah kula ibadah nek kan biyen mboten tau gawe dosa niki. Tapi catetanmu mlebune neraka. Dadi kowe rasah ibadah percuma ngopo? Dadak ibadah barang. Wong catetanmu kowe mlebune neraka. Tapi tiyang niku jawabane pripun? Kula ajeng dilebokne neraka napa swarga pun monggo Gusti Allah. Kula namung nyuwun ridane Gusti Allah. Ajeng dilebokne swarga, ajeng dilebokke neraka niku nek pikantuk ridane Gusti Allah kula pun seneng. Pun ajeng dilebokne neraka, ajeng dilebokne swarga pun kula nderek kalian Gusti Allah. Sing penting kula tetep ngibadah. Lah niku lah sing dadosaken ngrubah catetan sing waone dicatet mlebu neraka dadi teng swarga sing paling dhuwur nggih, sing paling sae. Mergo piyambake niku pun boten masalah aku entuk napa, tapi memang pikantuk ridane Gusti Allah. Mungkin nek liyane niku to, wis takno rasa rasa ibadah nek kono wis gandeng catetane ning kono, tapi ternyata piyambake niku mboten. Niku luar biasane napa salafus saleh utawi tiang-tiang ingkang gadhahi keimanan ingkang luar biasa niku. Mila ibadah-ibadah ingkang sae khusus kula lan panjenengan sami sing kadang-kadang boten dilampahi tiyang termasuk mujadah dalu kalenggahan niku dados amalan ingkang unik supados awake dhewe niku diteni kalih malaikatipun Gusti Allah ingkang kados mekaten. Napa melih panjenengan gadhahi amalan-amalan kados salat tahajud, kados salat duha niku nggih mboten kabeh tiyang saged nglakoni. Tapi nek kula lan panjenengan sampeyan saged nglakoni kok beda kalih tiyang sanes niku luar biasa. Panjenengan nate mboten Pak Bu, salat tahajud ngoten ngantos nangis-nangis ngoten. Nate nggih. Salat tahajud nganti nangis-nangis. Mesti pas duwe masalah, nggih. Oh, nggih. Dadi mboten mergo ya Allah ampuni dosa kula. Dadi kita pas duwe masalah, kena musibah, kena napa ngoten, namun mboten niku. Tapi nggih luar biasa. Wah niku luar biasa. Dadi niku nyetrume teng mriku niku. Ukuran kula lan panjenengan sami niku nek pun disebut asmane Gusti Allah niki ati niki geter tok mawon. Niku pun luar biasa. Mila enten ukuran-ukuran keimanan lan ketahuan kula lan panjenengan sami niki sing ngertos ya awake dhewe. Kira-kira aku ki kepiye lan sanes-sanesipun. Ingkang baken bilih urip lan panguripan kula lan panjenengan sami niki kedah langkung sae. Nggih sinaosa mungkin enten tingkatan-tingkatan tiyang niku nek sregep ibadah niku mergo enten masalah musibah niku nggih wonten. Enten melih mungkin sing piyambake niku mungkin gelem sedekah niku mergo enten perkawis-perkawis sing ndadekake piyambake niku disentil kalian Gusti Allah. Niki nggih wonten. Tapi nggih mboten napa-napa, paling mboten awake dhewe enten sentilan niku awake dhewe pun rumangsa bilih oh iki aku disentil Gusti Allah. Oh aku iki dijawil Gusti Allah. Enggal-enggal wangsul dumateng pangaribaan utawi napa pelukanipun nggih menika Gusti Allah. Dieleki dados masalah musibah lan sanes-sanesipun niku minangka napa pepiling saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Bahkan wonten pangandikan-pangandikan ingkang kula lan panjenengan sami nalika pikantuk masalah niku wonten pangandikan-pangandikan ingkang kedah kula lan panjenengan sami niku ring. Utawi panjenengan kedah napa niku atur ulang utawi kula lan panjenengan sami ampun kebablasan. Misale nggih. Kan enten tiyang niku saking duweni masalah, dikei masalah musibah. Niku kadang-kadang awake dhewe niku sering tekok dengan nada napa sing rada sedikit emosi nggih. Kok kula to Gusti Allah, kok kedah kula ning kadang-kadang ngoten niku. Masalah gedhe ngeten niku kok ndadak kula ngono kuwi. Lah kae lho
wonge luwih elek kok dhek milih kae ngono lho. Aku kan luwih ayu ngono. Aku kan luwih ganteng. Kadang-kadang ngono. Adi pertanyaan-pertanyaan sing kadang bernada emosi kok kedang lho. Ini kan sampai wonten niku. Mila mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged ngatur bilih niki sing jagat raya niki sing nyipta Gusti Allah termasuk awake niki terserah Gusti Allah kados mekaten niku terserah Gusti Allah. Tugas awake dhewe. Niki manun nggih kuasane Gusti Allah niku ngeten. Maringi masalah kalih solusine. Maringi penyakit kalih obate. Niki kuasane Gusti Allah nggih. Pun clear nggih. Gusti Allah niki maringi masalah kalih solusine. Maringi penyakit kalih obate. Niki pun kuasane Gusti Allah. Tugas awake dhewe niku ternyata mboten ngrampungi masalah, Pak. Asline. Tugas awake dhewe mungkin sabar sampai Gusti Allah niki napa maringne obate kalih solusine niki lho. Lah nek ade kan maringi napa solusi, golek solusi. Aslinipun sejatine lho, secara syariat tetep ade nggih usaha. Tapi sejatine ade mboten saged ngungkuli garis sing kuwasa utawi garis sing kodrat. Mboten saged aslinipun. Tapi namung ade kan sabar kalian salat sampai Gusti Allah oh masalahmu tak gawe 3 dina. Kuat-kuatno ya. Nek misale memang niki dereng batese 3 dina mbok jenengan arep niba tangi gulung komeng jungkir balik niku nggih tetep dereng enten solusine. Mulane kula lan panjenengan saya enten tiyang usaha wongsal wangsul usaha modali meneh dereng ketemu dalane nggih dereng. Tapi enten begitu tiang niku sekali modal langsung dadi wong sukses seprene iku nggih wonten. Mila tugas dhewe berusaha sabar niku wau sampai Gusti Allah kapan mboten ngerti memang. Nek ade ngerti suksesmu 3 dina kas ngoten nggih. Medeni niku dikuat-kuatne saged. Niku lak padha karo anu yu umurmu 3 dina kas. Nah niku medeni ta Bu. Umurmu 3 dina kas wis seminggu kas Pak. Kowe bariki ngono medeni mulai. Jadi memang rahasiane Gusti Allah supados napa atine awake dhewe niku memang selalu diuji supados kuat. Pokoke sing penting ade niku sak jamaah niku saling nguat-nguatne. Enten masalah napa tilaki sabar yo. Enten musibah napa sakit napa tilaki sabar yo. Pokoke sabar. Kuncine namung sabar sampai Gusti Allah niki memang pun garise niku. Kados pengamen, pengamen nek suarane elek napa niku sak-sake gembrengane jenengan mesti ya umbriban-bribani apa mbrebek-brebeki paling gon kei Rp500 kon gek ndang lunga karepe ngoten. Dereng nyanyi mawon panjenengan kei gendang ndang lunga. Tapi nek suarane apik merdu kan jenengan rungokne sih. Suwe, nggih suwe wong sak lagu malah jenengan sanjang Mas sak lagu melih nggih napa 2 lagu melih. Mengke kula tambahi kei sing akeh sing biasane gon kei 500.000 ngekekine 20.000. Saking senenge Gusti Allah nggih ngoten. Nangis saiki ya Allah, kok ngeten ya Allah, kok ngeten ya Allah, kok ngeten. Nek Gusti Allah seneng nih kadang disuwek-suwek niku. Dereng ditulungi sik. Aku seneng ngrungokke dongamu pokoke. Nangismu ya aku seneng. Ning tenang wae engko 3 dina seminggu tak kei sing luwih gedhe. Ning gandeng ade mboten ngerti ta Bu. Wah tambah gulung komeng ya Allah ya Allah. Dan niku pentingnya ade nggadahi ilmu ngaji supados ade niku saged bertahan sabare niki lho. Sabare niki saged bertahan niki wau. Nek babakan ujian lah sinten ki mawon. Niku luar biasa. Syariat niku kan terkesane angel nggih kuwi. Kaya pripun nggih? Nggih angel nggih kaya marai ribet ngoten nggih. Wong wedok dadak jilbaban sing ngene. Aturane niku jlimet ngoten nggih. Niku syariat. Pokoke kaya rapatek bebas. Tapi niku SOP Bu, demi keselamatane awake dhewe. Numpak motor niku jane ya motor-motore dhewe. Tapi Pak polisi atau negara mengatur nganggo helm, kudu duwe SIM, nganggo spion, bele kudu muni, ratinge kudu urip. Nek dipikirkan kadang mungkin tiang niku wegah. Oh motor-motorku dhewe aku ya iso ngati-ngati dhewe. Tapi begitu kecelakaan lundung, sirahe pecah gagar otak. Kan akhirnya nggih rugi dhewe to nggih. Nah niku sing dimaksud bilih SOP niku jane ketoke marai ribet, tapi tinggi keselamatane awake dhewe. Gusti Allah kali Kanjeng Nabi ndamel syariat niku waulah ketoke mungkin kaya rada ribet. Mangan poso kok diatur aku ndek pangan-panganan dhewe. Kok angger wis imsak ra entuk mangan. Engko bojo-bojone dhewe ya ora entuk dipiyak-piyakne, padahal ya halal ngono. Enten aturane ketoke kaya ribet, tapi nggih niku demi keselamatane dhewe tapi enten SOP niku wau.
Nyuwun pangapunten nggih. Enten ulama namine Hasan Al Basri niku nate nangis ngeten Bu. Mergone piyambake niku nate mlebu toilet umum Bu. Toilet umum zaman semonten ternyata pun enten Pak Bu. Gek bayar nggih sami kados zaman sakniki. Nangise piyambake medal saking toilet umum niku napa? Lah iya to. Nggon eleke kaya ngono, maksude hina kan ngoten. Nggon kaya ngono, ambune ya kaya ngono. Nek ngetokne ya barang sing kudu dibuang, barang elek ngoten lho. Kok niku bayar ngoten lho. Nggih to, bayar to. Nang toilet niku bayar. Kok awake dhewe niku mlebu swarga kok kon ngibadah. Bayarane kan ibadah mawon do wegah. Do angel ngoten lho. Padahal niku sing tong toilet mawon sing kados ngoten kudu bayar teng swarga mawon lho. Niku praya sing sak apik-apike nggon nek misale bayar kanthi ngamal ngibadah dadi kudu wong apik kan nggih pun sak pantese. Nggih. Kanjeng Nabi utawi nabi-nabi zaman semonten nggih ngoten Nabi Yunus ujiane sampai di napa niku dimaem iwak niku wau, Nabi Zakaria digraji awake dadi loro, Nabi Yusuf dilebokke napa sumur dicemplungke sumur. Kanjeng Nabi Muhammad luwih ngeri melih napa ujiane. Kula lan panjenengan sami niki janipun dereng wonten sepintena. Tapi mila kula lan panjenengan sami gandeng senes jajaranipun para nabi, tapi kula lan panjenengan sami saged nyonto sabaripun ngibadahi para nabi. Insyaallah kula lan panjenengan sami ugi dipun paringi swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kadang awake dhewe niki nek nonton ujiane tiyang niku biasa mawon nggih. Sabar yuk, kaya ngono ae, sabar. Tapi nek ujiane dhewe, ya Allah, sabar yuk ngono ki. Sabar-sabar apa kok? Ora pisan pindho lho iki. Niku nek awake dhewe sing ngrasakne. Tapi nek sing ngrasake wong liya niku ade kaya maidu ngoten nggih, Pak. Kados dene napa cah SD diajari tambah-tambahan, cah SD kelas 1 diajari tambah-tambahan. Ora iso ya ora iso tenan, Pak Bu. Nggih, Pak nggih. Mboten iso tenan, angel. Tapi apa mboke sing ngajari kaya ngono ora iso, bocah bodho niram. Wong 1 tambah 1 kok ngono. Iso 11 iki piye to? Niku nek ibuke, mase mbakyune ya padha wae, jan cara gendah kok. Oh tambah-tambah ra kodak. Padahal cah mase mbakyune pun SMP, SMA. Bagine cah SD ya wangel tenan, Pak Bu. Awake dhewe nggih ngoten. Tiyang niku kadang-kadang nek nampa ujane dhewe niku mengabot tenan. Mulane ampun mboten entuk ngremehke ujane tiyang kudu ndongake nyupport lan sanes-sanesipun. Sing kalimat-kalimat sing positif. Mboten entuk ngremehke ujiane tiyang. Memang bagine dhek niku abot tenan. Kados dene ya cah SD tambah-tambahan jane gampang to. Tapi gandeng ijek SD ya angel tenan ya. Wong awake dhewe niku basa Inggris nggih mboten iso. Tapi bagine wong Inggris mriku ya gampang kaya wong-wong anake dhewe. Kados dene wong Inggris kon Jawa nggih mboten iso. Dadi termasuk kula lan panjenengan sami niku kados mekaten. Jaman semonten niku enten wong wedok niku ireng, Bu. Ngapunten niki mboten crita anu nggih. Tapi dinggih hikmah mawon. Tapi memang niki enten hadise. Teng hadis niku wonten. Enten wong wedok ireng, ngapunten sampai digambarkan teng mriku niku buruk rupa. Rupane elek ngoten. Terus duwe penyakit ayan, Bu. Duwe penyakit ayan. Kalih Kanjeng Nabi niku sanjang ngeten iki sambat, Kanjeng Nabi kula niku pun ireng elek gadahi penyakit ayan kados mekaten. Mbok kula niki didongakne ben mari. Mergo napa nek ngeten iki mengke sing gelem kalih kula sinten? Kula nggih pengen duwe bojo, pengen duwe anak, nggih pengen meteng laksana-sanesipun. Kula mang dongake nggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika pripun? Aku iso ndongakne tur mesti manjur. Kanjeng Nabi ngoten niku. Tapi kowe tak kei rong pilihan. Siji tak dongakne mandi, mari kowe entuk bojo ganteng sugih. Tapi ning donya apa pilihan loro? Kowe sabar sedilit wae. Sabar sedilit selama umurmu tok wae. Tapi ganjaranmu bar iki swarga. Kekal abadi selama-lamanya. Kowe pilih endi pun monggo. Arep milih sing siji, pilihan siji yo tak dongake langsung. Pilihan loro ya tak dongakne langsung. Pilih. Akhire piyambake niku pilih sing loro, Bu. Kowe gelem ya tetep ireng ngene iki sak umur uripmu purun. Kowe elek sak umur hidupmu ngene gelem purun. Kowe ora ndek bojo gelem purun, ora sing emoh purun terus mawon, Bu.
akhiripun malah membuat napa piyambak ini pikantuk kanugrahan sing luar biasa. Niku lho sing sing awake dhewe niku kadang-kadang perlu sinau kalian para salafus saleh, tiang-tiang zaman semanten ingkang saleh niki wae. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang terakhir, kula lan panjenengan sami niki napa supados awake dhewe niku nggadahi keselamatan utawi kesaenan donya kelawan akhirat niki wau nggih niku ingkang setunggal napa ngrumangsani bilih sedaya niku peparinge Gusti Allah. Mbuh sae, mbuh elek niku peparinge Gusti Allah. Ingkang nomor kalih awake dhewe kedah nguwati sabare memang. Ampun nganti mboten sabare awake dhewe niku lair teng lesan. Mergo napa sabar sae niku nek boten kuat nek pun lair teng lesan niku kadang-kadang mungkin agewe sok muni-muni terus napa niku kadang-kadang sok napa niku nek bahasane ngudara rasa napa kadang-kadang ngene niku lho Gusti Allah kae kok ngene aku kok ngene adi anu ngoten niku kados memperjualbelikan amal kula lan panjenengan sami pokoke dipun garis bawahi bilih masalah keunikane tiyang niku dhewe pokoke ade kudu sukses, kudu sugih, kudu sehat Bapak Ibu. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami termasuk tiyang-tiyang ingkang dipun anugrahi dening Allah Subhanahu wa taala dados tiyang-tiyang ingkang ahli swarga sae donya kelawan akhiratipun. Wabilih cekap mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang saha kelepatan nyuwun pangapunten sugeng pinanggih malih mugi-mugi boten wonten alangan malam Rabu benjang. Enten sedekahan. Oh nggih, ampun kondurungnya nggih Bu nggih, supados amanah ingkang dipun kentunaken mungkin saged tersampai nggih intinipun napa mawon wujudipun dipun tungakaken ingkang napa kentun sedekahan dipun paringi ijabah napa ingkang dipun sedya. Ngaten. Matur nuwun. Thank you.